Baik sahabat dimanapun kalian berada, kembali bertemu dalam kanal YouTube Agus Raharja. Kali ini saya bersama dengan Bapak Sisal. Iya, beliau seorang tokoh evangelis yang cukup populer di Suriname. Dan saya beruntung berkesempatan bisa berbincang-bincang dan juga berjalan bersama untuk napatilas suasana kejawen yang ada di Suriname. Nah, sebelumnya kita akan kenismakan terlebih dahulu tentang siapakah sejatinya Bapak Anton Sisal. Monggo Pak, kenismakan. Kula niki keturunanipun nenek moyang dari Banyumas. Iya, Banyumas. Nanging romo kula, bapak kula saking Klaten Solo. Lah ibu kula lahiran Suriname. Kula nggih lahiran Suriname yen boten klintu keturunan generasi ingkang nomor 3 nggih. Ibu kula generasi nomor kali, nenek moyang kula, romo kula generasi nomor setunggal ingkang saking Jawi to. Nah, kebetulan wingi dalu kepanggih kali Romo Agus, terusan saiki tak jak dolan pisan komo wene keliling-keliling ngene wong Jawa zaman kontrakan biyen. Iki sampun medal saking Paramaribo, ibu kota Suriname, ajeng teng komo wene niki teng Nirsorot teng mriki keturunan Jawi kathah. Mangke ajeng teng Tamanrejo, desa kelahiran kula. Oh, Tamanrejo. Taman Rejo. Taman Rejo. Dulu lahir teng mriki panjenengan nggih? Nggih, kula nggih lahir teng Tamanrejo. Ibu yen wong rampung kontrak 5 tahun teng kebon tebu. Nggih. Lajeng napa bangun desa. Nggih nyambut damel tasik teng kebon tebu nanging mboten salebetipun kontrakan malih. Pun bebas ngoten. Lah niku ngetekaken. Lah mangke ajeng candle tenggene kakang kula dulu beliau lurah. Oh. Yuswanipun sakniki sampun langkung 9 doso. Nggih. Tasih sehat ya, tasih waras. Wingi wis tapel yune. Bisa aku nggawa kanca saka Jawa lho. Oh. Iya. Jadi mengko tak jak dolan ning Tamanrejo, ning Mariemboret, ning New Amsterdam. Iku ngono panggonane wong Jawa pirang-pirang. Ya. Aktivitas wong Jawa ta mriki napa mawon, Pak? Aktivitas niku dulu biyen-biyene ya mung wong kebonan, wong apa? Agriculture, ya kontrak. Kebon tebu, kebon kopi, kebon jeruk. Ya nandur pari. Ini zaman saiki wis kabeh dadi kerja kanggo pemerintah ngono lho. Ya keturunan iki kabeh wis munggah sekolahan dhuwur, dadi yo duwe kabeh sampai cukup ora kaya zamane simbahku mbiyen yo. Lah nang kerja nang kebon tebu ya wis kajiane cukup go mangan menawa nek ora nandur-nandur dhewe ya nandur pari dhewe. Aku biyen ya melu ngrewangi nandur pari, Pak. Iya, nandur pari, panen ya kaya sing nang Jawa saiki nek aku weruh kae. Iya. Nanging saiki yo kae sing padha ngalami kemajuan keturunan anyar iki, saiki yo oke sing kerja ning kantor, duwe apa itu namanya company ya wis oke kemajuane. Kebudayaan Jawa tasih nggih ta mriki tasih diugemi. Nggih, ya tasih diugemi nanging saya suda, Pak. Saya suda jalaran ingkang sepuh menika tiyang ingkang saking Jawi
sampun mboten kathah malih. Oh. Dalang mawon namung setunggil. Nggih saking pembantunipun Kedutaan Besar Indonesia lan samangke berhubungan dengan Indonesia nggih langkung sae. Lan nggih samangke nggih tasih wonten nanging boten kados jaman cilikan kula. Jaman cilikan kula tasih wonten ketoprak ande-ande lumut. Sakniki mung wonten jalan kepakan. Ludruk pun mboten wonten. Rame biyen nek dina Setu malam Minggu nek ana wong duwe gawe wis rame, Pak. Ya saiki ya iki dina iki pengetan wong emigrasi wong Jawa. Dina iki tanggal 9 Agustus. Nah ya ana rame-rame wingi-bengi ning Sono Budaya ana pengetan tiap tanggal 9 Agustus nggih. Nggih samangke sampun 100 tahun 32 orang Jawa di Suriname. Begitu. Iya dadi yo saiki sing ngomong Jawa ya wis arang-arang. Awit katekan basa Londo. Jamane simbahku biyen, jamane bapakku wong Jawa monolingual ya mau ngomong Jawa, bahasa Indonesia lah ya orang ngerti, wong kebonan biyen, wong ora sekolah. Jadi ngomongnya ngomong Jawa nang desa Tamarjo niku aku belajare yo saka krungu cilikanku biyen. Mbae yo ora inter ngomong Londo, ora inter ngomong basa liya. Kanggo generasi sepuh isih pinter po ngomong Jawa nggih. Nanging generasi anyar rada susah nggih. Nggih, anak keturunane anak saya, anak kula niku nggih Jawane nggih namung sekedhik-sekedhik ngoten, nggih dunung, nggih paham. Nanging mboten kados kula. Kula niki transisi periode. Dadi zamane simbah kali zaman modern. Nggih, kula saged teng apa niku sekolahan Middelbar School. Sekolahan napa menengah nggih. Menengah. Nggih. Lah tadi yo anak-anak zaman saiki sing manggon ning kebonan, sing desane wong Jawa ya isih inter ngomong Jawa lumayan. Nanging ora kaya aku iki. Lah awit ketambahan basa Londo. Ketambahan basa Senang Tungu niku basa sing kanggo komunikasi wong Jawa, wong saka India, wong saka Afrika, wong Cina iku kabeh ngomongnya basa Senang Tungu, basa senang. Kejaba basa resmi niku basa ofisial basa Londo. Sing dikanggekaken nang sekolah, nang keperluan apa-apa niku basa Landi, iku basa sing ofisial. Kados teng Indonesia bahasa Indonesia. Tapi wong Hindustan saka India keturunan nggih tasih bahasa Hindustan. Nggih. Enten apa marun niku sing teng basa keturunan Afrika nggih tasih nganggekaken basanipun. Nggih, dadi nggih kados Indonesia niku Suriname nggih sugih basa. Iya, multi. Nanging sak mangke sampun napa niku wau saged bahasa Belanda kabeh sekolah. Zamane simbah mbiyen yo omongane ngomong Jawa, nanti kono kene yo ngomong Jawa. Dadi aku isih inter ngomong Jawa, ya ngomong basa ngoko, basa krama inggil yo aku dhewe sing ngemen-ngemen ke belajar saka wong tuwa golek kapinteran. Nanging generasi sing anyar para pemuda generasi anyar iki ya wis katekan basa Inggris, basa Spanyol. Dadi basane Jawa kalah, kepenet to, Pak. Nggih. Begitu. Saiki awake dhewe arep nang tilik desa Taman Rejo.
Ya, iku kira-kira 20 kilometer saka Paramaribo. Desane kok jenenge Taman Rejo kaya wong Jawa. Ya, saiki rejo tenan, Pak. Ya, iku biyen sing apa gaweke jeneng kuwi mau pancen ya duwe impen sing saiki keturutan awake dhewe ngalami. Awet saiki Taman Rejo tenan. Sesuai karo jenenge. Yo. Jaman biyen iso ana kaya Jawa to, ana lurah, ana carik, ana wis kaya nang Jawa kae. Saiki wis beda, strukturnya berbeda gini. Basisnya wong Jawa kabeh apa to mereka nggih? Ya dulu begitu, tapi saiki ana siji loro nanging ya isih desa Jawa. Oh, siji loro ana wong keturunan Afrikan, menawa yang keturunan India, Hindustani gitu. Nek awake dhewe keturunan Afrika ngarani wong ireng. Wong ireng. Kriol. Iya, kriol. Begitu. Iya. Nang Suriname iki sik jeneng-jenenge sih akeh sing nganggokke basa-basa nama-nama saka daerah Indonesia. Iya. Dadi rasane wong teko nang Suriname kaya nang Indonesia wae. Iya. Taman Rejo, Sidorejo. Iki engko sadurunge Taman Rejo ana desa jenenge Taman Sari. Taman Sari. Taman Sari. Nggih. Sari niku artinya bunga-bunga ya, Pak? Iya. Sari. Basa Jawi. Sari bisa bunga, bisa menjadi inti, esensi. Iya. Tapi dalam bahasa Senang Tongo, Seranang, Sari niku apa? Sari niku melas. Oh. Sad kalau bahasa Inggris. Sad dadi nama Sari. Ya, basa Serenang kali basa Jawi niku wonten tembung ingkang sami kados mati. Mati nek wong Jawa niku lha ya mati. Lah nek mati basa Serenang niku kanca, friend. Oh. Kanca. Mati malah kanca. Iya, friend. Iya. Lah kalau basa Jawa jompo niku napa, Pak? Jompo sepuh. Sepuh. Lah teng mriki jompo niku malah isih mencolot-mencolot jompo. Energik. Ya tunggal tembung, tapi beda artine. Ya tegese beda. Jadi kebudayaan Jawa apa kultur Jawa iki terkikis karo akeh kultur nang kene ya. Sing memang generasi harus belajar, mempelajari, ngugemi, dadi ini mix sampai. Tapi untung generasi sepuh-sepuh iki sik gelem nguri-uri ya. Nggih, tasih. Nanging mboten kados senian malih. Wis ora kaya biyen meneh. Oh, sene kemunduran, Pak. Iya, kemunduran. Awit saiki ana ambisi liya-liyane to generasi sing anyar. Jalaran sekolahane dhuwur. Dadi nek jaman biyen ya guyub nang kebonan. Nek wayahe duwe gawe ya wis ana tontonan. Wis kaya nang Jawa kae tak kira. Iya. Aku biyen durung tau nang Jawa. Nang kene ora enek sekolahan kebudayaan Jawa, Pak. Belum, Pak. Mungkin perlu dirintis sekolah kebudayaan Jawa. Sing iso dadi lembaga resmi. Iya. Lembaga resmi nguri-nguri kebudayaan Jawa. Iso kerjasama karo ambasador Indonesia juga. Loh, tenaga-tenaga untuk pengajaran sejatinya ya oke wong Indonesia nang kene to. Iya. Itu. Sing iso Kedutaan besar Indonesia nganakake pengajaran tarian basa Jawa, basa Indonesia. Ya. Begitu. Nah, nang Indonesia ki akeh tenan, Pak. Iya, aku ngerti. Sing jenenge kebudayaan ki sik tetep lestari. Aku seneng banget, seneng banget. Nah, nang kono ya wong Jawa, lah yang kene ya campur-campuran. Dadi ya ora ilang sak kabehe.
senajan awake dhewe ado banget saka Jawa. Iya. Ya iki nguri-nguri jalaran yo untuk bantuan saka kedutaan besar. Jadi yo lumayan isine sing belajar gamelan. Lagu Jawa. Nanging lagu-lagu Jawa pop isih oke banget. Aku dhewe yo nyanyi tapi lagu rohani delok nang YouTube. Iya. Imbian Kebon Tebu tangan gini iki, Pak. Bla. Kiwo. Oh, kita masuk area Kebon Tebu gini iki mbiyen. Imbian Kebon Tebu. Taman Sari. Iki saiki ono pos polisi, kae. Pos polisi. Kita saiki nang Desa Anyar. Oh, pemekaran. Iki mbiyen kene iki dalan sepur. Oh. Dalan sepur kene iki mbiyen terus nang Marimborek Kebon Tebu. Pabrik tebu, Pak. Kene iki dalan mbiyen. Wage sepur. Wage. Iki kene iki mbiyen tebu kabeh. Kebon Tebu kene mbiyen. Tekan Marimborek kono. Eneng dalan sepur. Nah saiki dadi desa modern, dalane wae iki apik ta ya. Kenapa tilas simbah-simbah mbiyen. Lha iki digawe omah karo pemerintah. Iya, omah kanggo. Nanging wis ora mung wong Jawa, campuran. Oh, wis campuran iki. Iya, saiki ora wong Jawa iki to. Iya. Anak iki Afrikan, keturunan Afrikan. Nah iki dalan iki biyen duduke nang pabrik tebu. Kene iki biyen tebu kabeh kebon tebu, Pak. Iya. Nah saiki ora ono. Dadi pabrik tebu, kebon tebu sereneng kabeh. Nggih, pabrike isih ono nanging wis ora kanggo mengko awake dhewe delok kono. Iya. Maneman ya. Iya kowe maneman tenan, tapi yo piye nek nang Jawa iku sembarang digarap nang kene kok. Iya. Piye. Nak ndelok kahanan alami iki apik. Subur to. Iya, lha iki. Kok itu ngono. Nah iki durung suwi menawa iki 10 tahun. Lewat dalane terus kae mbiyen Damril iku. Bapakku, ibu kula ugi nyambut damel. Ya. Semuanya bekerja di kebun tebu. Ya. Iya. Sisa-sisa rel kereta api barang ya sereneng ya. Iya, mungkin nang Marimborek nek dhewe mampir tinggal museum e. Oh iya. Pabrik tebu wis bongkar. Wong Jawa ngarani bongkar. Ya terus dalane biyen iki dalan sepur. Sing nggawa tebu to digawa nang pabrik. Iki wis ora ono. Iki mengko tekan Marimborek. Oh, dalan iki, Pak. Nggih, iki dalan rel. Aku mbiyen nang Marimborek numpak sepeda apa numpak Bromfit ya liwat kene. Nah, iki ana dalan liyane. Iki perumahan anyar. Iya, wis 10 tahun. Taman Sari. Iya. Iki jenenge Richelieu. Oh. Iki mbiyen apa to? Kebonan Richelieu iku jeneng Prancis. Mbiyen kene sing duwe kebonan-kebonan ya ana wong Prancis, ana wong Portugis, ana wong Inggris, ajine jenenge iku ya. Iki diarani biyen-biyene Richelieu. Iku kene iku sing saiki alas iku biyen kebon tebu. Wah. Nyenengake aku biyen nek ora sekolah wayahe liburan vakansi ngrewangi mae ning kebon tebu. Iya. Iki wis ora penghasilan wong-wong iki apa, Pak? Iki sing kerja nang kutha, Pak. Oh. Iki pemekaran pemukiman kanggo pegawai-pegawai ya. Sing kerja nang Paramaribo nang kutha. Kerja Amtenar. Amtenar. Kalau
bahasa Jawa pegawai negeri. pegawai negeri. Iya. Aku koyo lali. Ya nak ndeloke keadaane kan iki ya mau ngurip karo gaji iki, Pak. Ora iso karo bertani. Ndelok ngarep-ngarepe ora diurus, ora ditanduri. Saiki wis beda. Mbiyen zaman cilikanku mbae mburi omah iku wis tanduran, janganan, sayuran sembarang. Engko terus memburi meneh sawah. Ngentak ngono mung Tamarejo iku mung mburi omah wis sawah, Pak. Wadang kaya Jawa kae, aku nek nang Jawa nyawang seneng. Nek wayahe terangan ngene iki wis wayahe panen pari, ngarit pari, ani-ani iku ngarit pari ngepyok sampai bengi. Karo dimar kompan nih. Iya. Ono organisasi sing ngejokake sing ngemen-ngemenke kabudayan Jawa supaya bisa berkembang. Aku dhewe duweni yayasan. Itu jenenge Yayasan Basa Jawa Suriname. Awit basa Jawa Suriname wis kliwat saiki wis 132 tahun niku wis beda. Ono pengaruh dari bahasa Belanda, bahasa Sernang. Beda banget. Wong Jawa ngomong iki luwe HP, niki langkung sae. Nek nang Suriname ngomong iki moro apik. Oh. Moro iku saka basa Sernang Tungo. Lah basa Sernang Tungo iku saka basa Inggris mur to, moro. Oh iya. Dadi awake dhewe nek ngomong Jawa iki ning kene aku nek karo Romo yo apa iku mikirke ngomong basa Jawa. Sak inter-intere tus basa Jawa. Nanging nek wong Jawa Suriname bebarengan ngene omongane wis basa telu, basa Londo, basa Jawa karo basa Senatung wis campur yo. Pokoke komunikasi. Pokoke dunung. Dek ngerti aku ngerti ngono lah. Itu prinsip komunikasi. Nek nang Jawa yo ngomong basa Jawa iku karo bahasa Indonesia wis campur. Iya. Wis ora eneng karepotan. Kayak mau mlebu kae jenenge Richelieu. Wis buka apa urung ya. Iki nang Suriname dino bedagi ku dino free liburan. Nasional. Saiki nang Suriname wiwit tahun iki wingi tanggal 31 Juli. Tahun anyar sasi suro wis diresmekake dadi hari nasional, dino nasional. Jadi iku liburan free. Iya. Nanti ya. Tahun Baru Jawa. Sasi Suro, nah Indonesia Sasi Suro syukuran, Pak. Syukuran yo. Bersih desa. Wayangan. Kene biyen bersih, biyen ono ning kene. Biyen ono aku sing menangi nek bersih desa. Wong sak desa kabeh nggawa. Iya, tumpangan, sajen. Nang Kampung Gede. Iya. Mangan bareng. Iku nek saka Paramaribo nang Komowene kudu nyabrang, kudu liwat Baden-Bosbrug. Ya, Baden-Bos iku jenenge mantan presiden De Bos. Niki tasih gesang panjenenganipun. Kita menika samangke ajeng teng Komowene niki ampun mir soreh. Mir soreh. Mir soreh ini tembung landi. Oke. Apa? Oke kabutuhane mir zorek. Oke jeneng kok ora penak ngono.